Rek tarifiono oma gede dawa rek yo, panjang oma iki koyo sepur yo. Ukurane 5 kali 16, regane murah pol. Penasaran regane? Simakan video iki sampai mari. Omahe apik rek yo, koyo ngene iki. Oma kekinian, milenial. Lho, senengane arek nom-nom yo. Yo meski wong tuwek yo seneng rek. Nah, iki wis oleh pager loster ngene iki rek yo. Nang kene loster kene iki batu alam, ono hiasan batu alam. Apik kene warna hitam ambek iki koyo biasa yo. Engko nang kene iki wis oleh pager. Ya, free pager rek tenang ae. Lho, karpote obor rek yo. Sembarang mobil nang kene iso mlebu rek yo. Mobil opo ae koyo Pajero, Innova, Bis Mini, bismillah, alhamdulillah masuk kabeh. Fase tampak depane wis kaya ngene rek yo. Perpaduan granit warna putih karo batu alam sing warna hitam. Nang kene wis ana lampu hias rek yo. Engko kene wis ana cendeloe cuma sik utiwi. Yo. Terus nang kene iki wis ana taman rek yo, taman wis mbok sampean aturan dhewe rek yo. Be sampean sak misale gak cocok taman, iki gedhoken rek yo, gantian kolam yo kenek, isen ono iwak lele utawa iwak opo ngono rek yo. Tapi aja iwak tahu karo ndok, gak iso rek, jelas mati yo. Nah, terus nang kene iki ono terasan rek yo. Terasane kena ge nyantai-nyantai lek isu kaya gak duwe dosa ngono lho, ambek ngebayangno nikmat mana yang kau dustakan ngono iku ya. Wis nah terus nang kene iki wis ana cendela almini ra yo. Iki kusene almini wis anti rayap yo. Terus nang kene iki ana ruang keluarga sing super gede. Kene gaya sinan wong sak RT, rong RT sing mod. Plafone wis drop ceiling. Terus nang kene iku wis ana kaca gede permanen iku ra yo. Kene gawe pencahayaan. Dadi omah iki pencahayaane apik. Aku saiki gak nguripi lampu tapi tetep padang yo. Kamare ana loro ra yo. Iki kamar pertama rek yo. Kamar pertama ya wis lumayan gede, kena gawe ambekan sahdu lek bengi karo bojone sampean. Terus nang kene iki sampean njaluk gaya apa sik iso rek ya, soale kamare gede pol. Lah, terus nang kene iki rek ya wis ana musala rek ya. Untuk sing agama muslim iki kena digawe musala. Sing non muslim kena gawe mangan-mangan rek ya. Nah, sing Islam KTP kena gawe jagongan tolen domino ya wis nang kono. Terus nang kene iki ana ruangan wis sampeyan aturun dhewe kena gendek-gendeke apa utawa meja makan utawa apa wis sampun aturun dhewe. Lah, terus nang kene iki wis ana dapur sing super gede. Nang kene iki wis ana mini bare, kene iki nggone wastafele, kene nggone kompore apa magicom wis aturun dhewe. Pokoke gede dapure rek yo. Engko nang kene sampeyan tukokno kitchen set to rek yo. Wis saiki kamar kedua rek yo. Iki kamar kedua wis hampir padha lah karo kamar pertama. Ya wis